Sampun sametka ing gadena inggih tematen sarimpit telah pangombyong sampun jumeneng wonten sangajenging wisma pahargyan kebareng badhe hanetepi upacara pasrah saha panampining tematen sarimpit. Wontene ingkang badhe hamasrahaken panjenenganipun ingkang kirurmatan Bapak Lilik Prawito jumenengipun kasumbul setunggal Bapak Sukadi saha Bapak Suwarto. Wontene ingkang badhe hanampi atur pasrah dhateng inggih panjenenganipun Bapak Sutarno Harjo Suyitno jumenengipun kasumbul nyuwun pangapunten ingkang badhe hamasrahaken putra tematen sarimpit nggih Bapak Mulyono ingkang salajengipun badhe katampi panjenenganipun Bapak Sutarno Harjo Suyitno jumenengipun kasumbul setunggal Bapak Hedi Rujito saha Bapak Andi Irawan. Pramila ingkang salajengipun katur dumateng para-para ingkang piniji sasana saha swasana kasumanggaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akhalan nikah kabakara syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa itba'i di qalbin salim amma ba'd. Kaulun nuwun kunjuk dumateng penyanipun para pinesepuh sesepuh ingkang satuhu luring budi. Penyanipun para tamu kakung miwa putri ingkang winantu ing karaharjan miwa kinurmatan. Malikinipun katur Bapak Sutarno Harjo Suyitno ingkang satuhu kinurmatan. Keparenga kula sumlatur sawetawis munggil utawi nyaruwi ingkang sami wawan pangandikan hawit saking keparengipun anak mas Bapak Sukamto sekalian kadayan raos bebek bombong mongkok salbunun penggalih rumaos boten kadugi nyarirani matur wonten ngarsanipun para lenggah pramila nyuwun pangapunten. Kula ingkang kapiji sowan saha matur wonten ngarsa panjenengan. Menggah ingkang dados atur kawula sepisan kanthi ngunjukaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat taufik hidayah inayahipun saengga sowan kula hanganti putra temanten kekalih kadherekaken Rama saha ibunipun ing ngumuyungan sawetawis kadang keluarga wiwit bidal saking dalem dukuh Sidomulyo Banyuanyar Solo dumuginipun papan pawiwahan ing margi boten wonten sakara-kara raharja sowan kula. Ingkang kalih panjenenganipun Bapak Ibu Sukamto ngaturaken salam saha taklim mugi kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Muji Santoso saha sedaya keluarga kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keselamatan rahmat saha berkahipun Allah Subhanahu wa taala
tansah dipun limpahaken dumateng panjenengan sami. Hamemahono supaketing raos kekadangan. Menggah jangkep atur kula ingkang angka 3 Hanun inggih ingkang wigati kula tinanggenah nindakaken upacara anyowanaken putra temanten kekalih ingkang apaparab Bagus Siddiq Akbar Setiawan sampun kaleksanan daup kalian Roro Sinta Himmatu Alia menggah titi laksana tumapaing adicara ijab kabul sampun kalampahan rikala dinten Kamis wagi surya kaping 17 April 2000 langkung katindakaken dening petugas kantor urusan agami Kecamatan Banyuanyar Sulu pinaringan lancar gangsar wilujeng boten-boten rubeda satunggal punika. Pramila ing wekdal siang punika kula kautus panjenenganipun Bapak Ibu Sukamto anyowanaken putra temanten kekalih. Mugi-mugi putra temanten kekalih mangke wonten dalemipun Bapak Ibu Muji Santoso anyuwangaken anggenipun gula wenah paring piwucal paring sesulang anggenipun Mengku Baliwisma sapareganipun keluarga. Salajengipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Bapak Sutarno Harjo Suyitno ingkang satu kedumuatan hamba bilih mangke adicara paripurna sampun paripurna. Kula sarubungan nyuwun idi palilah nyuwun pamit jengkar saking wisma pawiyahan. Sapengker kula sarubungan mugi rahayu widodo ingkang sami pinanggih. Sepindah malih kula aturaken wonten ngarsa panjenengan Gajah Mungkur Wonogiri lepating atur kula nyuwun pangasami. Akhirul kalam bila taufiq hidayah fid dini wad dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.